Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu 'ala jami'i ni'amihi alladzi anzala 'alaina bi fadlihil karim. Wa nusalli wa nusallimu 'ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidil mursalin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Sepindah kita muji syukur dumateng Allah keranten wekdal enjang menika tasih pikantuk ridho lan izin Gusti Allah saged hadir malih wonten ing mriki majelis niat ibadah dumateng Allah kanthi lantaran majelis zikir, majelis ilmu. Mugi-mugi rawuh kita sedaya dipun catet dados amal kesaenan wonten ing yaumul akhirah. Amin Allahumma amin. Salawat salam dikunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh kita dados wasilah asbab dipun akui dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing akhiripun benjang wonten ing yaumul akhirah pikantuk syafaatipun selamat ngantos dumugi swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, perlu kalau terakan bilih Romo Yai Marsidi Ragil kalau dalu niku telepon kawula bilih beliau mbadali jadwalipun Mbah Yai Abdullah datang Pojok Sari enjing niki. Mbah Yai Abdullah tindak ziarah teng Jawa Timur. Nah, terus akhiripun Yai Ragil kan tindak teng Pojok Sari. Ngawasan ahad pagi nopo pripun ngoten. Terus mriki tek dalu telepon kawula ngoten. Kula arep pados lintunin nek wekdal pun yahmeten boten kepenak ngubungi yai ngoten niku. Nggih, ngoten nggih ngaji sekedhik alon-alon mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Kula nerokne napa sing dipun dawuhaken Romo Yai Asfiya Hamidah kala dalu lintang songo. Nah, niki wingi sami rawuh mboten niki. Sebagian rawuh, sebagian mboten nggih kersane. Nah, Kiai Asfiya Hamidah kala dalu mau nyampaikan materi kaitanipun kalian bulan Sa'ban. Keranten niki sampun wulan Sa'ban. Teng Al-Quran Gusti Allah dawuh inna iddatus syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'ata hurum dzalikat dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kaffah wa ma yuqatilunakum kaffah wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Teng Al-Quran surah At-Taubah ayat 36. Gusti Allah dawuh bilih 21 tahun niki ada 12 bulan. Di antara 12 bulan itu ada 4 bulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Minha arba'ata hurum dzalikud dinul qayyim fala tadlimu fihinna. 4 bulan itu para ulama menjelaskan sing sering dipun aturaken Romo Yai Wahid nek mboten kelintun atau sedawuh bahwa 4 bulan itu yang 3 berurutan, yang 1 pisah, yaitu bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, kemudian bulan Muharram, dan yang pisah adalah bulan Rajab. Satu qaul ndawuhaken mekaten. Satu qaul lagi mengatakan yang 3 itu adalah Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, dan Sya'ban. Nah, monggo, tapi kata-kata dawuhe ngeten iki. Bahwa 4 bulan yang 3 berurutan itu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, dan Rajab. Kaul yang pertama ngoten, kaul yang kedua itu yang keempat adalah bulan Sya'ban, yang 3 berurutan sami. Lah monggo kita sampun mlebet wulan Sya'ban.
Umume tiyang niku nek wis mlebu wulan Rajab, kita dipun ajari maos donga sing dipun ajaran kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin panjenengan nggih pun apal danten, wong kala dalu nggih dipun aturaken Rama Yai, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Nah, niki donga sing dipun ajaraken kalih Kanjeng Nabi. Lah kadang-kadang kita niku namung maos donga mawon, mboten diangen-angen. Maksude donga niki napa? Pernah ngangen-ngangen nonton niku. Iki donga iki maksude piye ya? Apa putis umume nek wis wulan Rajab niku sedongane nggih niki sing diwaos. Tapi sing perlu kula aturaken bahwa di dalam doa ini ada kalimat barokah. Kita niki kan nyuwun dumateng Gusti Allah supaya pikantuk keberkahane wulan Rajab, keberkahane wulan Sa'ban. Napa kita kok kan nyuwun keberkahane saking wulan Rajab kalih wulan Sa'ban? Mestine pertanyaane, apa to istimewane wulan Rajab niku kok sampai kita niki kan nyuwun barokah? Napa to istimewane wulan Sa'ban niku kok sampai kita niki kan nyuwun barokah? Kan ngoten mesti. Nah, sedikit tentang kaitanipun kalih barokah. Pengertian barokah niku kata-kataipun ulama menjelaskan az-ziyadatul khair. Tambahi kesaenan. Tambahi kesaenan niku ukurane sing nyedakno ning Gusti Allah. Tambahi kesaenan sing nyedakno dumateng Gusti Allah. Iku sing jenenge barokah. Bukan ukurannya sing jenenge jumlah secara kuantitas, jumlah hitung-hitungan angka. Misalnya panjenengan sedekah terus kemudian rezekine tambah, terus niku sing darani barokah, durung mesti. Tambahi akeh niku wau nyedakno ning Gusti Allah napa mboten? Niku pertanyaane. Mulane sing darani barokah iku ya tambah sing model angka-angka, tapi sing paling pokok adalah nambahi cedhake ning Gusti Allah. Niku jenenge barokah. Kebalikan dari barokah iku jenenge istidraj. Nah, nggih. Istidraj niku ya ketambahan. Mbuh tambah rezekine, mbuh tambah sehate, mbuh tambah pangkate, mbuh tambah kedudukane. Pokoke ya ketambahan. Tetapi tambahe niki wau justru ngedohno ning Gusti Allah. Niku jenenge istidraj. Kebalikan daripada barokah. Jadi jeneng istidraj iku nek basane wong Jawa nglulu. Dilulu oleh Gusti Allah. Wong dheweke ora tau ngibadah kok rezekine ya lancar niku ngoten. Gitu. Dheweke niku yo nek didelok yo ora patek sregep. Ning masuk kantor yo ora patek sregep, tapi jalalah yo jabatane dhuwur-dhuwur. Lah ngoten niku. Niku jenenge istidraj. Nek iku ngedohno ning Gusti Allah. Mulane kita kan nyuwun dumateng Gusti Allah barokah wulan Rajab kalih wulan Sa'ban niki intinipun kanen wulan Rajab niku wulan sing dimulyakno supaya kita niki pikantuk keberkahane ya dimulyakno Gusti Allah. Niku sekedhik masalah terkait kalih kita kan nyuwun donga kan maos donga niku wau. Nggih. Terus teng ayat wau kula balik teng ayat teng Al-Qur'an wau. Teng Al-Qur'an wau wonten kalimat dzalikut dunil qayyim fala tatlimuna fihinna anfusakum. Bahwa ayat ini ketika bulan memasuki bulan 4 ini yang dimuliakan tadi Ibu. Ini bulan yang dimuliakan. Saking mulyane niku ganjarane nggih kathah. Tetapi ada kalimat fala tatlimuna fi anfusikum. Ojo pisan-pisan bawe kedzaliman teng bulan iki. Maknane napa? Kalau bulan itu dimuliakan, kemudian ganjarane nggih kathah, tapi ngapunten niku nek nglakoni dosa ya dosane ya gedhe. Mulane kaitane kalih bahasa teng Al-Qur'an dzalikat dinul qayyim, tapi bar niku kok terus fala tatlimuna anfusakum.
jejekno agamamu ning 4 bulan iki, gitu. Tapi yo aja gawe kedzaliman. Aja gawe dosa. Bulan iki nek gawe perkara sing sae ganjarane nggih kathah. Tapi nek sebali nek panjenengan gawe kemaksiatan teng 4 bulan iki dosane yo gedhe. Ngoten lho. Nggih, mulane ngati-ati. Teng 4 bulan iki nek saged nglampahi kesaenan sing kemaksiatan dikurangi. Paham nggih iki mriki nggih? Kula ajengaken. Kanjeng Nabi dawuh idza dakhala Sya'ban fattahiru anfusakum wa ahsinu niyatakum fi. Ari kalane wis mlebet wulan Sya'ban niki kita dipun perintah kalih Gusti Allah fattahiru anfusakum wa ahsinu niyatakum. Dipun perintah kon ngapiki, kon ngresiki atine. Ngresiki ati niki kula panjenengan kendandani supaya ati kula panjenengan resik, sing dipun maksud adalah dandani iman kula panjenengan khususipun. Sehingga Kanjeng Nabi natos dawuh al imanu uryanun wa libasuhu at-taqwa wa zinatuhu al haya wa samaratuhu al ilmu. Kanjeng Nabi dawuh bilih iman kula panjenengan niki tasih iman sing teranjang, pakaiane adalah pakaian takwa. Artine kula panjenengan kendandani antara iman kalih takwa niki didandani. Tak iman tok nggih mboten pas, kedah dipun tambahi ketakwaan. Nek sampun ngoten nggih al imanu uryan wa libasu at-taqwa, kemudian wa zinatuhu al haya was samaratuhu al ilmu. Niki pun gandengan. Nek iman sampun kathah, takwa nggih sampun cekap, kemudian pasti akan muncul sing jenenge ilmu. Sebab napa-napa niku kedah ndamel ilmu. Jenengan iman tok terus nglakoni salat mesti mboten pas. Mesti mboten pas. Jenengan iman terus kemudian nggih takwa terus nglakoni ibadah salat mesti nggih mboten pas. Mesti mboten pas. Mbuh iku kecepeten, mbuh iku kesuwen, mbuh kelamaan sak terusé mesti mboten pas. Tetapi kemudian harus ditambahi dengan ilmu. Ilmu iki sing nuduhne kula panjenengan nek ibadah ben bener nek secara fikih syariate bener. Ngoten. Mulane napa-napa niku kedah nganggo ilmu. Gitu. Sampai Kanjeng Nabi dawuh ibadatul qalil bil ilmi khairun min ibadatil jahil bila ilmin. Sapa wong sing ibadah iku senajan to sithik tapi gawe ilmu iku luwih apik tinimbang ibadah akeh tapi mboten didasari kanthi ilmu. Ngoten nggih? Mulane panjenengan kudu belajar ilmu nang wulan ngeten iki. Wulan sing sae niki ndang pados ilmu sing kathah supaya ibadah kula panjenengan bener. Ibadah akeh tapi ilmune mboten gadah, sia-sia Bu niku. Gitu. Tuas kesel, poso niku nek ibadah ora nganggo ilmu ya tuas olehe namung ngelak karo luwe tok. Salat niku nek mboten didasari kanthi ilmu ya olehe ya namung jengkang-jengking tok, kesel niku tok. Tapi nek didasari nganggo ilmu niku insyaallah ibadah ditampi kalih Gusti Allah. Saged dipun iki mriki. Kesane berurutan. Maka fattahiru anfusakum wa ahsinu niyatakum. Api ana niat panjenengan sedaya ing wulan iki. Nah, wulan Sya'ban kalau ini dipun aturaken kalih Rama Yai, Kanjeng Nabi nggih natos dawuh takhfulu dzaka syahrun takhfulun nas fihi anhu baina Rajabi wa Ramadan wa huwa syahrun tarfa'u fihi al-a'mali ila rabbil alamin wa ahabbu ayyurfi'a amali wa ana sha'im. Bahwa sudah menjadi kebiasaan kalau memasuki bulan Sya'ban niku kathah-kathahe menungso padha lali saking mulyane wulan Sya'ban. Keranten napa fihi anhu baina Rajabi wa Ramadan, keranten letake wulan Sya'ban niku di antara wulan Rajab kalih wulan Ramadan. Nek wulan Rajab sedaya tiyang niku mesti eling
Sebab wulan Rajab niku peristiwa sing kita sampun masuk nggih menika Isra lan Mi'raj. Niku sedaya mesti pirsa, mesti eling danten. Semanten ugi wulan Ramadan sedaya nggih eling malih. Ngoten. Tapi nek wulan Saban iki rada leren biasanya. Baru wulan Rajab entek niku wis leren sik, meneng gitu. Wis gak ana kegiatan, bla wis ora ana angen-angen iki apa ya, ya mboten enten. Tapi nek wis masuk wulan Ramadan, mengke emut malih. Wah, iki masuk wulan Ramadan, ngoten niku. Lah pertanyaane nek wulan Ramadan arep mlebu mulai Saban akhir niku panjenengan kira-kira seneng napa malah susah? Sebab kadang-kadang ku ya ana sing ngendikane ya ketoke susah. Masalahe dikabari iki kedap malih pun Ramadan. Garek 3 dina, garek 5 dina. Ngoten niku terus jawabane ya, lho, tibake wis arep poso meneh. Kok cepet men ya ngoten. Ora krasa, sak teruse ngoten niku jawab. Lah ungkapan-ungkapan ngoten niku kanthi dasar seneng utawa kanthi dasar susah? Arep tekane wulan Ramadan niku lho. Nek kanthi dasar seneng ya sae. Tapi nek kanthi dasare susah sebab arep wulan Ramadan terus mangane engko namung napa wis gak oleh mangan neh kan gitu. Terus engko kudu poso sak teruse kok susah. Lah iku persoalan nek ngoten niku. Kudu didandani imane wau teng ajeng wau. Ngoten. Mulane dandani iman niku mestine wulan Saban niki. Lah kok nek wis mlebet wulan Ramadan niku wis imane wis pas, wis mancep. Ketika ibadah Ramadan niku wis ibadahi kanthi sae kanthi ikhlas. Mulane niate diawali nganti wulan Saban iki didandani malih. Wa ahsinu niyatakum, diapiki niate teng wulan Saban. Nah, kata-kata wau nglalekne nek wulan Saban pun dugi. Sebab letake antara Rajab dan Ramadan. Sedangkan di bulan Sa'ban niki wau Kanjeng Nabi dawuh wa huwa syahrun tarfa'u fihil a'mali ila rabbil alamin. Di bulan Sa'ban niki amal-amal kula panjenengan, catetan-catetan amal kula panjenengan selama 1 tahun niki dilaporne ning Gusti Allah. Arep diparingi buku sing anyar malih ngoten. Dadi buku sing wis tulisan-tulisan setahun niku wau mengki dipun laporaken kalih Gusti Allah. Lah kira-kira catatan-catatan amal kula panjenengan dalam 1 tahun niku isine buku iku wau catatan sae napa mboten kan ngoten. Lah ngoten niku kedah angen-angen kira-kira arep dilaporne ning Gusti Allah rapotku setahun niki. Ki rapote piye iki? Ana sing abang apa ora kan gitu. Apa apik kabeh gitu. Ngoten lho. Gitu. Lah, Kanjeng Nabi niku terus terakhir niku dawuh wa ahabbu ayyurfi amali wa ana shaim. Aku seneng ketika catatan amalku dilaporkan ning Gusti Allah, saya dalam keadaan berpuasa. Artinya, ketika catatan-catatan amal kula panjenengan dilaporkan ning Gusti Allah, kita niki dipun suwun nek saged pas nglampahi ibadah. Nek Kanjeng Nabi senenge nek ulan Sa'ban niku poso, siam, sunnah Sa'ban. Wawan dipun aturaken kalih Rama Yai dalu, gitu. Nah, tapi para ulama-ulama niku nek poso ulan Sa'ban aja sampai ditutupno kersane antara 1 Ramadan kalih akhire Sa'ban niku ben ana tandane ngoten. Seumpama diterusne piye? Ya oleh ae. Cuma nek para ulama guru-guru liyin nek poso Sa'ban aja ditutupne sampai entek supaya napa? Ana tenger, ana tanda iki 1 Ramadan, iki akhir Sa'ban. Ku nek diterusno gak ana tengere niku samar kula nek niate engko urung ditata. Kudune wis poso Ramadan, niate krana wis kebiasaan bulan Sa'ban, akhire niate poso sunah Sa'ban. Lah kan mboten klintu akhiripun. Lah ngoten nggih. Lah mulane kersane pas wulan Sa'ban amal-amal kula panjenengan dilaporne ning Gusti Allah niki, nggih ku pas dilaporne, jenengan pas poso. Iku mesti Gusti Allah seneng niku. Wah, iki kawula iki dilaporne pas ngibadah iki. Pun wis kasah dibukake catetane langsung dinilai sae. Wis apik kabeh kan ngoten. Saged ngoten. Lan nek saged iki bulan Sa'ban iki pun wis segala hal ibadah ngoten. Maka makna ibadah niku ngapunten.
Kalau panjenengan di dalam Al-Qur'an itu dikatakan wa ma khalaqtul jinna wa insa illa liya'budun. Bahwa kula panjenengan didamel kalih Gusti Allah niki mboten sanes mboten liyu ken ibadah illa liya'budun. Nah, kalimat illa liya'budun itu dalam tafsirnya Ibnu Abbas mengatakan yarfa'allahu bikulli halin bikulli makanin wa bikulli zamanin. Bahwa maksud illa liya'budun dalam ayat itu adalah kenalo Gusti Allah, ilingo Gusti Allah di mana saja, kapan saja, dan dalam keadaan apa saja. Jadi kadang-kadang makna ibadah niku namung rupa salat. Oh, aku diperintah kali Gusti Allah kon ibadah. Akhir. Lha terus napa bentuke? Salat. Aku tak maca Quran, wong perintahe kon ibadah. Aku tak neng masjid, perintahe kon ibadah. Mboten namung sebatas niku. Niku bentuk-bentuk ibadah. Tapi maknanipun nek kita niru sing dawuhipun Ibnu Abbas niku wau, ilingo kenalo Gusti Allah, ilingo Gusti Allah di mana saja dan kapan saja dan dalam keadaan apa saja. Paham ya? Pokoke teng pundi mawon niku kedah eling ning Gusti Allah. Buh panjenengan teng pasar nggih eling Gusti Allah, panjenengan teng kantor nggih eling Gusti Allah, panjenengan teng sawah nggih eling Gusti Allah. Di mana saja. Teng masjid nggih eling Gusti Allah, teng jabane masjid nggih kedah eling Gusti Allah. Nek sampun saged mengkaten niku bener-bener panjenengan termasuk sing dipun dawuhaken Gusti Allah wau pun nglaksanakaken tugase kula panjenengan didamel diciptakno niku ken ibadah. Tapi nek dereng ngoten elingi Gusti Allah niku kadang-kadang kita niki di tempat-tempat tertentu. Nek makome kula panjenengan iki lho. Ning masjid eling, nek wis metu ka masjid lali. Kan makome kula panjenengan tesih teng mriku. Nggih. Dereng pundi-pundi dereng saged eling Gusti Allah. Wong tek pasar niku wis lali kabeh kadang pun. Ngakeh kumpul oleh keluarga wis lali neh kali Gusti Allah. Wong ngeten niki kadang-kadang yo ngapun-ngapun atine ning masjid, napa ketoke jemblegere ning masjid tapi atine ning jaba nggih saged mawon kok jenengan iki. Nggih ta? Mesti ngeten iki. Mulane yo kedah ngakowi kita niki kita yo durung dadi kawulane Gusti Allah sing bener, sing sesuai dawuhe kan ibadah niku wau. Mulane nek sing bener yo iki wau kudu eling Gusti Allah di mana saja, kapan saja, dalam keadaan apa saja. Dalam keadaan apa saja niku nggih angel Bu. Wong kadang kita niku eling Gusti Allah niku nek dalam keadaan bungah niku yo rada eling nek dalam keadaan bungah. Sing luwih akeh eling Gusti Allah dalam keadaan susah. Nek pas susah niku wis eling Gusti Allah full pokoke. Sedina utuh eling kok. Dadi nyebut Allah terus. Apa nek kaya rada lara titik wis Allah neh wis. Rada kaya masalah sithik ya Allah neh gitu. Tapi ku nek wis dalam keadaan kesusahane ilang, niku ya wis lali neh. Eling neh nek oleh rezeki nek alhamdulillah eling titik. Bar ku ya wis lali neh. Berarti kita kedah saestu nyadari ternyata memang saestu dereng dadi kawulane Gusti Allah sing bener-bener sing dikarepno ken ibadah niku wau. Saged dipun tampi nggih. Ah, pun kula lajengaken. Pun. Di bulan Sya'ban niki tumurunipun ayat Al-Qur'an ingkang perintah nggih menika maos sholawat. Kalau dalu nggih dipun aturaken Romo Yai dene ayat Al-Qur'an teng surah Al-Ahzab ayat 56. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Jadi tumurune ayat perintah mau sholawat niki nggih tumurun teng wulan Sya'ban. Mulane salah setunggalipun mulyakna wulan Sya'ban monggo ngathah-ngathahaken maos sholawat. Keranten sholawat niku fadilahe nggih ageng sanget. Kula imut setunggal kisah ingkang dipun critakaken kalian Syekh Abu Bakar bin Muhammad Satok. Niku pengarangipun kitab I'anatut Thalibin. Termasuk Syekh Ibnu Abu Bakar bin Muhammad Satok niku gadah guru sing jenenge
Syekh Sari Asikti. Syekh Sari Asikti niki gurune Syekh Junaid. Syekh Sari Asikti niki keistimewaane Bu. Salah satunggalipun keistimewaane adalah beliau niki selama hidupnya enggak pernah sing jenenge nyelonjorno sikil. Kanten iki waline Gusti Allah lho nggih. Nek panjenengan ora wali ya soleh ae lah. Jadi selama hidupnya itu mboten pernah nyelonjorno sikil. Kanten apa? Niku nek setiap pernah sekali ketika zikir kesel terus nyelonjorno sikil langsung ditegur. Wonten suara hatim sing ngilingno, Syekh Sari, wong awakmu iku jarine waline Gusti Allah, wong sowane Gusti Allah kok ora sopan. Kan ngoten niku. Dilekno. Niku keistimewaane Syekh Sari Asikti. Dan selama itu akhirnya dia berniat tidak pernah nyelonjorno sikil. Sampai sedo niku Syekh Sari Asikti. Hebatnya lagi muridnya gadah murid setunggal jenenge Abdurrahman Ad-Daqa. Niku nggih ngoten keistimewaane mboten pernah senden. Dadi nek lenggah pengajian ora pernah senden blas. Syekh Abdurrahman Ad-Daqa niku. Kranten napa nggih waline Gusti Allah memang dianggap gak sopan karo Gusti Allah niku. Lha nek kula panjenengan wis ora wali wis saleh ae lah Bu arep senden arep jelonjor monggo lagi. Nah, balik malih. Dadi Syekh Abu Bakar bin Ahmad Sattani itu pernah nyeritakan ada satu kisah bahwa ada seorang yang pemuda yang ahli maksiat. Kemudian suatu saat pemuda niki melampah-melampah. Dan terus ada rame-rame niku didugeni. Mboten ngertos niku nek majelis pengajian niku mboten biasa. Pokoke kok ana rame-rame wis teko ngoten mawon. Bakda dugi rawuh teng mriku terus lenggah. Loh, ternyata ini majelis pengajian. Nah, si pemuda sing ahli maksiat niki sing sedaya maksiat dilampahi pokoke. Lah lenggah teng mriku. Lah pas dugi mriku sing penceramah niku kok ndawuhaken sapa wong sing gelem maca selawat sepisan mesti bakal dipun ngapura kalih Gusti Allah an ngoten. Lah terus sing mubalik niku wau maos Allahumma sholli ala Muhammad gitu. Lah tok sing pemuda niku jawab. Terus jawab ternyata lantaran jawaban niku wau ketika si pemuda niki sampun sedo, lho ngoten niku kok terus di ngapura kalih Gusti Allah keranten pernah mau sholawat sepisan niku wau teng majelis pengaosan, majelis sing sae. Lho ngoten lho. Dadi fadilah salah setunggalipun sholawat atus mangkat. Akeh maca pisan mawon di ngapura sedaya dosane kalih Gusti Allah. Niku nek Allah sampun paring ridho. Lho ngoten. Nggih, mulane fatahiru di dalam dawuhipun Kanjeng Nabi niku maknane niku kula panjenengan kendang enggal-enggal taubat. Lho ngoten. Sebab taubat niku ketoke gampang tapi ternyata nggih angel. Keranten bahwa dikatakan bahwa orang yang mampu bertaubat itu hanya orang atau hamba yang merasa dirinya punya salah dan punya dosa. Kalau hamba itu tidak pernah merasa salah dan tidak pernah merasa dosa, pasti akan sulit untuk bertaubat. Sulit. Mulane kula panjenengan iki kedah nyadari dan kedah nggadahi kesadaran bahwa kula panjenengan iki dosane akeh ngoten mawon. Wis rasa ngaku amale akeh tapi dosane akeh. Dan harus merasa bahwa kita ini dibandingkan kalih orang-orang mungkin lebih buruk dibandingkan orang lain. Pokoke rumangsa elek ngoten mawon lah. Rumangsa ina ngoten nggih. Aja rumangsa paling apik, aja rumangsa paling amale akeh, aja rumangsa amale paling bener. Dalam segala hal. Niki fatahiru niku maknane teng hadis wau kula pancen bulan Sa'ban niki ndang cepet-cepet balik taubat ning Gusti Allah. Ngoten. Kanten taubat niki nggih angel niku wau. Boten sedaya tiyang saged taubat. Mulane salah setunggalipun dawuh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam kitab hikamnya itu dikatakan maksiyatun awrasat dzallan waftiqaran khairun min ta'atin awrasat izzan wastikbarun. Teng makalah kitab hikam
yang ke 4546 atau ke berapa itu. Syekh Ibnu Athaillah pernah dawuh mengatakan bahwa orang yang melakukan kemaksiatan tetapi dalam dirinya itu merasa bersalah, merasa banyak dosa, gitu, dan tetap memiliki keinginan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dengan cara bertaubat niku wau. Tapi dalam hatinya memang wis digruget, aku iki salah iki. Lakoni kemaksiatan iki salah iki. Lakoni dosa iki dosa iki. Dan itu disadari. Artinya akhirnya benar-benar merasa dirinya itu aku iki wong elek tenanan lah. Aku iki wong akeh dosa gitu. Dan aku tetap nyuwun muga-muga diridani kali Gusti Allah iso taubat, iso pikantuk pangapurane Gusti Allah. Lho, ngeten iki, Pak. Khairun luwih apik tinimbang napa? Min ta'atin aw rasat aizan wastikbaron. Dibandingne wong sing nglakoni ketaatan, wong sing nglakoni ibadah, tetapi kemudian muncul dalam hatinya, muncul dalam dirinya aizan, luweh apik, luweh unggul, luweh sae dibanding kalih liyane niku lho. Ya, terus wastikbaron, kemudian juga muncul penyakit sing jenenge takabur utawa sombong. Lho ngoten. Iku dibandingne kalih wong sing nglakoni kebaikan niku, kalih wong sing nglakoni kemaksiatan, ternyata apik wong sing mlakukan kemaksiatan tapi muncul rasa penyesalan, rasa ina. Lho ngoten lho. Lah niku lha panjenengan ayolah rasah rumangsa paling apik, rasah rumangsa paling akeh amale. Niki khusus wulan Saban niki ayo dipun dandani. Kathah dosa niki. Nggih. Senajan to kula panjenengan mungkin setiap hari datang masjid, datang majelis pengaosan, terus ana tangga, ana kanca sing urung gelem dijak ngoten niku, ya terus aja duwe kesimpulan, wong kae kok ora tau gelem salat, berarti iki dosane mestine akeh. Berarti luwih elek tinimbang aku, cek apik aku. Kan ngoten. Nek nggadahi pemikiran sing ngoten niku ngapunten, kula khawatir nek termasuk niki wau. Dadi wong sing lakoni ketaatan tetapi muncul dalam hatinya adalah kesombongan dan merasa paling baik. Saged dipun tampi itu mriki. Ha nggih. Dadi ditandani saestu atine wulan Saban niki. Nggih, aja rumangsa paling apik. Wis pokoke rumangsa dosane akeh, salahe akeh, ngoten mawon. Lah ngoten. Mulane fastaghfiru rabbakum di bulan Saban niki kula panjenengan sampai Kanjeng Nabi dawuh malih yunazzilu minas sama'i dunya lailatan nismi Sa'ban fayaghfiru lakum syai'an illa rajulun fi qalbihi sakhaun. Gusti Allah niku nek wulan Sa'ban niku tumurun teng langite donya paring pangapura dumateng sinten mawon sing njaluk pangapura kecuali rajulun fi qalbihi sakhaun au rajulun musyrikin, yaiku kecuali wong lanang sing duwe atine cik duwe rasa benci, rasa iri, rasa dengki. Tapi nek lintune niku kok njaluk ngapura, mesti dipun ngapura kalih Gusti Allah. Lha ngoten. Mulane saya kita ndang cepet-cepet njaluk taubat ning Gusti Allah wulan Saban iki, rumangsa dosa-dosa kula panjenengan kathah, nggih. Kula lajengaken. Wulan Saban niki tumurunipun ayat Al-Qur'an teng surah Al-Baqarah ayat 144. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka satral masjidil haram. Ayat niki tumurun menjadi pertanda bahwa kiblatnya orang Islam ketika sholat itu adalah pindah dari yang sebelumnya ke Masjidil Aqsa, pindah ke Masjidil Haram. Kalau wingi dalu nggih dipun aturaken Rama Yai. Jadi bulan Sa'ban niki ayat dipun tumurun perintah mengalihkan arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Lah ngeten niki dawuhipun para ulama-ulama riyin
nek dimaknani namung sekilas, namung pindah dari Masjidil Aqsa terus kemudian Masjidil Haram. Tapi nek ulama-ulama riyin ndhawuhaken ngeten iki diambil hikmahe napa? Berarti wulan Sa'ban niki wektune kula panjenengan ayo balik ning Gusti Allah. Sebab Masjidil Haram niku perlambang wonten Ka'bah sing diarani Baitullah. Baitullah niku rumahe Gusti Allah. Berarti wulan Sa'ban niki kula panjenengan ken balik ning Gusti Allah. Adepno atimu ning Gusti Allah. Ngoten nggih. Wulan Sa'ban niki. Dadi maknane kedah ngoten. Dadi sing sakderenge niku padha atine berpaling kali Gusti Allah. Lah saiki wayahe. Wayahe balik ning Gusti Allah. Ngoten ya. Kala wingi sampun dipun aturaken. Dene kisahipun sekedhik dipun cuplik kala wingi. Kejadianipun adalah ketika salat apa dek wingi dalu? Salat duhur. Pas rakaat 1 dan 2 niku Kanjeng Nabi salat tasih ngadep teng Masjidil Aqsa. Banjur terus tumurun ayat niki rakaat ketiga dan keempat niku sampun arah teng arah kiblat Masjidil Haram. Lho ngoten lho. Lan dek wingi sing rada pirsa mong dek diaturni Rama Yai kok dek dalu. Gitu. Ngoten niku penting. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Sehingga di dalam kisah kitab Ihya Ulumuddin itu ada satu kisah yang menarik terkait dengan orang yang balik malih yang terkait dengan orang yang merasa baik dan merasa paling inowau. Ada satu kisah di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu sering kula aturaken niki. Bahwa ada satu kaum fasik, kaum yang banyak berdosa yang pada zamannya Nabi Isa alaihissalam. Kebiasaan kaum fasik ini, dia senang melihat kaumnya Nabi Isa alaihissalam ketika lewat di depan rumahnya. Tapi dereng bergabung. Namun seneng mawon. Senenge keranten Nabi Isa niki nek lewat kalih rombongane. Niku mesti nyopo. Jadi sopan santun lah, sae. Nyopo kalimat sing apik, ngoten niku. Terus itu yang fasik niki remen. Iki kok ana satu rombongan kok apik men. Tapi belum ada keinginan untuk bergabung dengan Nabi Isa alaihissalam. Akhirnya pada suatu saat orang fasik ini tadi ketika rombongannya Nabi Isa alaihissalam itu lewat, kemudian dia bergabung di belakang. Bergabung di belakang, kemudian saat dia bergabung di belakang, ada salah satu pengikutnya Nabi Isa itu berpindah ke depan. Berpindah yang dulunya di belakang, kemudian berpindah ke depan, dekat dengan Nabi Isa alaihissalam. Saat itu Allah paring wahyu dumateng Nabi Isa. Hei Isa, hari ini salah satu pengikutmu saya hapus semua amal kebaikannya. Saya hapus amal kebaikannya. Kalau dia ingin memiliki catatan amal lagi, maka dia harus mengulang dari awal lagi kan gitu. Sedangkan dulu kalau Nabi Isa itu ngibadah siji ya catatane siji. Ibadah loro ya catatane loro. Beda kula panjenengan. Ibadah siji kadang catatane iso 10. Gitu, bahkan iso ditigel-tigelno. Iku kemuliaane. Dan Nabi Isa ketahuilah bahwa hari ini juga salah satu pengikutmu saya hapus semua catatan-catatan dosanya. Dan sudah saya tuliskan satu amal kebaikannya. Akhirnya Nabi Isa mencari, ini kaumku yang mana ini? Kok amalnya hari ini dihapus, sedangkan yang satu catatan dosanya dihapus. Kan gitu. Akhirnya dicari dan ketemu. Akhirnya ketemu, disampaikan. Kenapa kamu melakukan itu yang tadi yang pindah tadi? Kenapa kamu berpindah? Yang dulunya di belakang kemudian pindah ke depan. Apa jawabannya? Saya ini kan sudah pengikutmu yang lama ya Nabi. Lah ini mestinya saya nggak pantas kalau berdekatan dengan orang yang baru bergabung tadi itu. Karena orang yang bergabung itu banyak dosanya dulu. Saya nggak pantas dekatan dengan saya yang sudah banyak
pahalanya dan sudah menjadi pengikut Nabi Isa alaihissalam sudah lama, maka pantas saya yo tempatnya di depan, dekat dengan Nabi Isa. Loh, lah karena perilakumu ini loh, amalmu hari ini semua dihapus oleh Allah. Loh, terus kemudian dicari yang baru bergabung tadi. Loh, kamu kok bergabung? Iya. Kenapa duduk di belakang? Dijawab, ngapunten Nabi Isa, kula niku wong sing ahli maksiat. Kula niku gadah dosa kathah. Mula pantese kula niku ya teng wingking niki mangkene. Ora pantes manggon teng ajeng. Wong kula niku dosane akeh. Loh, karena sifat tawaduk yang seperti inilah kemudian catatan-catatan dosanya dihapus oleh Allah, diganti dengan amal kebaikan. Lho Bu niki. Jadi wong sing rumangsa ina niku ternyata dimulyakno kalih Gusti Allah dibanding ning kalih wong sing rumangsa apik. Ngoten nggih? Nah, pun terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian di dalam bulan Sya'ban niku ada istilah nisfu Sya'ban. Kanjeng Nabi nawuh yang silu ila sama'i dunya lailatan nisfi min Sya'ban. Gusti Allah niku tumurun teng langit donya lailatan nisfi min Sya'ban ing wengine pertengahan wulan Sya'ban. Fayaghfiru lakum syai'in illa rajulun fi qalbihi sakha'un. Hal min mustaghfirin fa'aghfiru lahu, hal min sa'ilin fa'u'tihi, fala yas'alu ahadan syai'an illa a'ti illa zaniyah bi farjiha aw musyrikun. Gusti Allah niku tumurun teng langit donya pas ketika pertengahan wulan Sya'ban utawa wengine pertengahan wulan Sya'ban sing diarani nisfu Sya'ban. Mulane teng nisfu Sya'ban niku fayaghfiru lakum padha njaluk ngapura kabeh dumateng Gusti Allah mesti bakal dipun ngapura. Hal min mustaghfirin fa'aghfiru lahu, sapa wong sing njaluk ngapura bakal dipun ngapura. Hal min sa'irin fa'utihi, sapa wong sing njaluk dumateng Gusti Allah fa'utihi mongko bakal dipun paringi kalih Gusti Allah. Fala yas'alu ahadan fai'an, sapa wong sing njaluk perkara siji ya sayan illa uti mesti dipun paringi kalih Gusti Allah illa zaniyah bi farjiha au musyrikun, kecuali tiyang sing lakoni kemaksiatan khususipun teng mriki niku wong sing lakoni perbuatan zina. Nek perbuatan zina ora dikabulno kabeh teng wulan Sya'ban niki au musyrikun utawa wong sing lakoni kesirikan. Pun jelas nggih? Nah, dadi wulan Sya'ban khususnya pas niku Sya'ban niku panjenengan ayo rata-rata kan mesti nek Sya'ban niku nglampahi ibadah sing ora kaya biasane. Nggih, ana sing mujadahan, ana sing salat wengi, ana sing dzikiran, ana sing maca Quran. Monggo niate mulyakno pas nisfu Sya'ban sebab niku Gusti Allah tumurun teng langite donya. Goleki iki kawulaku sapa iki sing njaluk ngapura, tak ngapura. Sapa iki kawulaku sing njaluk tak paringi. Ngoten. Nggih. Makane rata-rata pas nisfu Sya'ban mesti ngatah sing lakoni ibadah. Nah, ngibadahe napa? Niku nek kiai-kiai riyen niku ngibadahi ya salat sunah sing wis dadi kebiasaan. Sing wis kebiasaan niku napa? Ya salat sunah taubat, salat sunah hajat, salat sunah tasbih. Ngoten niku wis biasa. Salat tahajud dan sebagainya. Lah terus nek salat nisfu Sya'ban pripun? Nek kiai kula riyen, nek salat nisfu Sya'ban niku sejatosipun boten wonten. Tapi nek dijenengno salat nisfu Sya'ban ya monggo. Niku jenengan berarti maringi jeneng dhewe. Niku ya oleh ae wonten niku ya. Wong salat sunah mutlak mawon lho nggih. Niku kenging ya. Tapi sejatosipun boten enten nek kiai jenengno nisfu salat usoli sunatan nisfu Sya'ban niku boten wonten. Tapi nek jenengan paringi dhewe ya berarti dijenengno dhewe. Wis sak jenengno salat nisfu Sya'ban. Ngoten ya oleh ae wong niku salat sunah mawon nggih. Soale salat wajib ya ora oleh. Nah, tapi sing masyhur niku nglampahi salat sunah-sunah sing wis umum-umum mawon. Salat hajat, salat taubat, salat tasbih, tahajud. Ngoten niku nggih. Nah niku pas wengine wulan Sya'ban nika. Niku fadilah kata. Loh, niki lho fadilah wulan Sya'ban niku kathah sanget, tapi wau sampun dipun aturaken Kanjeng Nabi kathah sing lalekno,
Ayu kula panjenengan wis dieling ngeten iki, Mbah Yai Asfiyatul kala wau nggih pun ngemutaken kok dilalekno ku piye wong wulan Saban niku mulya. Siji selawat, perintah selawat nggih tumurune teng wulan Saban, perintah arah kiblat niku ya tumurune wulan Saban gitu. Ngoten. Dadi terus catatan amal diunggahno dilaporno ning Gusti Allah ya wulan Saban. Iki arep diganti buku anyar. Dadi buku kula panjenengan iku anyar malih, Bu. Lah mulane pas anyar ngeten iki atine ya anyar, imane ya anyar. Gitu? Lah wulan Saban wis tobati ya wis ditampa kali Gusti Allah. Mulane akhire nek masuk wulan Ramadan, atine kula panjenengan mesti wis resik kabeh. Sebab nampi catatan amal buku sing anyar, yen titeni mawon. Engko nek arep bulan Ramadan niku mesti atine wong resik kabeh, Bu. Sebab niku mang dikai modal kalih Gusti Allah. Iki lho bukumu anyar, tak kei modal ati sing resik. Yen titeni engko nek wayah masuk Ramadan lak kabeh padha seneng ibadah. Sing biasane ora tau tindak masjid ya seneng tindak masjid. Sing ora tau biasane umume ra mboten maos Quran tadarusan ya gelem tadarusan. Sing maune ora patek gelem maringi wong da panganan. Yo jelas pas Ramadan niku gelem kabeh. Yen paling tajil nggih, ora dijadwale daftar sik gitu. Jajan nek wulan-wulan ngeten iki rak kok sing daftar. Tapi nek wulan Ramadan daftar dhewe-dhewe. Takjile aku ngoten niku. Aku buka bersama aku tak terus. Wis macem-macem lah. Gitu. Iku sebab atine resik dikei modal kalih Gusti Allah supaya napa? Buku catatan sing anyar niku wau lho, Bu. Lembar pertama niku catetane perbuatan sing apik ngoten lho. Aja wulan Saban malah maksiat tok. Akhire buku pertama, lembaran pertama wis maksiat. Iki wis ngoten lho. Lah iki diresiki saiki kesane mengki catatan amale sae. Niru Kanjeng Nabi. Mulane dik dalu dibaturaken wulan Saban iki to niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku khairus sirrah wa khairus sarirah. Kanjeng Nabi niku apik, kisah hidupnya bagus, dan juga Kanjeng Nabi niku sae penampilane. Jadi kisah hidupnya nggih sae, penampilane nggih sae. Niku Kanjeng Nabi. Khairus sirrah wa khairus sarirah. Lah kula panjenengan iki rak yo kisah hidupnya nek ditulis niku kira-kira sing apik pundi lho. Istik cilik zaman semono wis nyolong tebu. Kodok gede sithik nyolong apa nehan gitu sih. Wis ora ada sing apik blas lho, Pak. Kira-kira kula panjenengan iki. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten, kisahnya sejak lahir bagus, tok isine catatane apik kabeh. Nek kula panjenengan wis mboten mesti ya ana sing apik tapi kan ora patek akeh cilik. Coba jenengan angen-angen cilik zaman semono wis nek diangen-angen iku salah tok ngoten niku. Gitu. Dan bagus penampilannya. Artinya Kanjeng Nabi niku ya wajahe ganteng, agemane nggih sae. Lho ngoten lho. Nggih. Nek niru Kanjeng Nabi niku arep Kanjeng Nabi niru apane? Nek niru kesayan ini dalam hal penampilan ya kira-kira saged napa mboten kan gitu. Ya mrene ya pakaian sewajare mawon sing pas sing sopan. Nek arep niru kisah hidupnya, ya kula panjenengan ketok ya kangelan wis mulai ket awal wis elek-elek kabeh. Mulane mulai Rajab niki mulai hari ini Bu nek saged bukune ditulisi kanthi catatan-catatan amal sing sae nggih. Wis dikai modal kali Gusti Allah engko mesti teng wulan Saban mlebu masuk Ramadan pun jenengan angen-angen kira-kira nek atine panjenengan wis resik napa mboten. Bentuk utawa cirine nek ati panjenengan wis resik wulan Ramadan niku seneng. Mulane Kanjeng Nabi dawuh man mau apa napa dawuhe nika sapa sing bungah ari kalih tekane wulan Ramadan ghufirallahu taqaddama min dhanbi diampuni kalih Gusti Allah. Setunggal dawuh sapa sing bungah tekane wulan Ramadan diharamke jasate saka geni neraka niku. Nah niku panjenengan kok wis atine bungah. Nah insyaallah niku berarti atine wis resik wulan Ramadan ibadahe sae. Akhire posone nggih sae, ibadah liyane nggih sae, akhire kula panjenengan sukses dadi kawulane Gusti Allah sing didamel kalih Gusti Allah, diciptakno kalih Gusti Allah, tujuane mboten liya namung ken ngibadah.
Tapi wau nggih ibadah wau diangen-angen ibadah niku maksude eling kalih Gusti Allah di mana saja dan kapan saja dan dalam keadaan apa saja. Ngoten? Pun mekaten mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya na'budu wa nasta'inu shiratal ladzina an'amta 'alaihim amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afinika fi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sirri jannatil wujudina was-sababil a'dhami li kulli mawjudina salatan tuhidanil Qur'an wa tufahimna minhal ayat taftahu li biha nurul jannatina wa nurun nadhari wa nurun na'im. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kama rabbayana shaghira. Allahumma ja'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarham lana kunna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Insyaallah pengawasan sing badhe dateng Rama Yai Marsidi Rakil kita geser. Mugi-mugi saged rawuh.